dua, ya. Nah, kurang satu. Yang pertama, wong golek ngilmu damel sangu benjing ten akhirat. Jadi boten digawe aku paling iso, aku terpilih, aku dan lain boten. Tapi untuk awas sangu ten kene akhirat tinggo awake dhewe kale tinggo napa jenenge mungkin yugane, mungkin tonggone, mungkin yang tapi yang pertama kali untuk dirinya sendiri dan mungkin mengajak kepada yang lain. Niki sing paling apa selamat. Yang kedua, orang yang mencari ilmu untuk mendapatkan dunia dan akhirat. Karo-karo nih karepe. Nah, dunia dan akhirat. Nah, niki sering terjadi mondoo lak uripmu enak. Niki sing apa? Kata-kata sing keliru untuk anak kita. Mondoo uripmu enak. Nah, dadi diwalik mondoo nggo akhiratmu cek enak. Mari mati cek enak. Mboten usah dikai iming-iming dunia bagi anak kita. Dan tiang nomor loro niki nek kapan tobat ya alhamdulillah. Nek kapan tobat alhamdulillah kan dia masih 50-50. Cek kepingin dunia ya juga cek kepingin akhirat 50-50. Nah, niki semakin hari semakin ditobati nanti akhirnya napa jenenge menjadi tobat beneran dadi mek akhirat tok karepe. Dunyane pun mboten wonten malih. Nah, untuk kerjanya nggih kerja saliyane niku saliyane golek ilmu. Makane sien pas waktu napa jenenge niku dikengken ngajar niku dikengken ngedukno ati sik selama setahun kali ya Imat Jin. Nah, soro niku. Padahal ken mriki mboten ngelamar untuk apa? Untuk ngajar, dijauh untuk ngajar tapi kali ya Imat dikandani, metu sik setahun. Tinggal nomahmu. Setahun supaya napa cek mboten ngarep-ngarep HR hadiah. Nah niku. Nek kapan sampai mboten tobat, maka dia termasuk terus Imam Ghazali termasuk suul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Tapi muga-muga kanca-kanca sedaya sing niate masih ada dua niku diberikan tobat nasuha oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi niki nggih mboten kena tinggo justice wong, mboten kena tinggo ngukumi wong. Iku ngulang tapi pancet ae. Nah, mboten saged. Ngulang tapi jadi semuanya dikembalikan kepada kita, enggak usah justice orang lain. Dan yang ketiga, nah niki sing rada soro nih. Yang ketiga niku memang oleh golek ngilmu niku damel cek urip mulya. Cek urip mulya ten kene napa jenenge dunia niki. Nah, kadang-kadang bacaane masyaallah, bacaan ahli surga. Nah, bacaan ahli surga mungkin gawe kopiah, mungkin serbanan, mungkin masyaallah pokoknya. Tapi karepe napa? Mek golek dunya tok. Lah niki sing ndrawasi terus Imam Ghazali. Niki ndrawasi masalahnya napa? Hari-hari ini bacaannya pun masyaallah. Tapi bukan berarti mending aku bacaan ini tapi apik. Mboten, padha-padha salah. Padha-padha salah. Jadi napa jenenge niku? Macake apik, macak sopan, cekne isin mboten. Mboten cekne ndodono aku iki wong apik mboten. Cekne isin kali pakaiane. Termasuk pakaian-pakaian sunnah itu apa yang dinamakan pakaian sunnah? Pakaian sunnah ialah pakaian yang biasa dipakai oleh orang-orang yang soleh-soleh. Jadi kalau karek melihat neten gene Arab Saudi nggih pakai jubah, neten gene Yaman nggih pakai sarung, pakai napa hem. Neten gene Indonesia nggih macam-macam. Neten sing batik, wonten sing pokoknya sing pakaian sunnah itu pakaian yang biasa dipakai orang soleh. Mboten mungkin orang soleh niku sak menteran mboten mungkin. Mboten mungkin. Setidak-tidaknya ini sore dengkul. Setidak-tidaknya ini sore dengkul. Nah niku itulah pakaian sunnah. Hati mboten harus kayak A, B, C dan D mboten. Semuanya bisa dikatakan pakaian sunnah. Biasanya nek sering rene. Lah, napa jenenge niku? Nek wong golek ngelmu ni damel napa nggih ngarani hanya kepingin dunia saja niki dhek
medeni. Masalahnya apa? Hari-hari yang diomongkan dunia, tapi hari-hari yang diomongkan agama, tapi sing dikepingini dunia. Terkadang orang itu sudah percaya kepada kita untuk agar dia menjadi baik akhiratnya, tapi kita sendiri yang membuat dia untuk dunia. Nah, ini kan medeni. Ya. Nah, jadi napa jenenge niku? Akhirnya koyok napa nggih? Merasa baik tapi enggak baik. Napa hari-hari ini pakaiane sae, hari-hari ini pakaian kiai, tapi modelnya kuyuan. Nah kan nggih medeni. Nah, terus sing diomongno hari-hari ini agama tapi kepinginnya hanya dunia saja. Orang lain datang kepada dia, Ustadz, Yai, Kang, Tacak, lan apa aku kepingin ini. Oh iya, Yai, apa jenenge nasihat bagus-bagus. Tapi dia sendiri tidak melakukannya. Nah, niki naudzubillah min halik. Lah wong model ngeten iki ngerasa dukur. Lah ketika ngerasa dhuwur, maka tobaté rada angel. Kenapa? Hari-harinya dia merasa baik. Ya, akhirnya tobatnya kan sulit. Nek ngerasa elek, tobatnya gampang. Tapi nek kapan? Napa jenenge niku? Ngerasa aku iki paling apik, aku iki paling kumpule wong apik-apik, tapi dia kepingin dunia. Kumpule napa jenenge wong yai-yai, tapi kepingin dunia. Ten gene sing sering-sering napa jenenge? Ten gene majelis yasinan, napa tahlilan, napa tapi pingine dungane manjur, terus dagangane laris. Ndukun akhirnya. Nah, dan lain-lainnya. Ini sering sekali. Kadang-kadang ten gene makom-makom pun begitu. Ten makom mboten kepingin napa jenenge niku meneruskan perjuangannya para wali, mboten pengen meneruskan perjuangannya para saleh-saleh, tapi kepingine nek nang kene usahaku laris. Nang kene usahaku. Jadi setiap kemanapun napa jenenge diniatkan dunia akhirnya. Nah niki sing soro. Walaupun banyak orang yang napa jenenge niku tobat gara-gara dia. Nggih. Walaupun banyak orang tobat gara-gara dia, walaupun banyak orang yang baik gara-gara dia, tapi kalau hatinya niku kepingine mejah, kepingin apa jenenge niku wah, kepingin harkat martabat, nah niki nanti berbahaya tetap. Meskipun orang lain banyak yang menjadi baik gara-gara dia. Tapi terus para ulama omongan niku pengaruhi kepada orang lain hanya sekitar 20-30%. Yang paling nemen niku kelakuan. Kelakuan kita sehari-hari inilah yang napa jenenge niku mempengaruhi pada orang lain. Wonten wong didadekno guru. Manten niku terus ngomongnya Masya Allah zuhud, terus wirai, ngene. Tapi ketika itu dia mobilnya telungulan pisan ganti. Nah, telungulan pisan sepedanya ganti. Nah, niki wong boleh lho. Jare ngono, kok ngene. Akhirnya jarene jaranan nulian. Akhirnya, aku tak niru iko dan lain. Nah, niki malah berbahaya. Mulane napa jenenge niku sebagai orang thalibul ilm apa malih sing napa jenenge niku sing diaekno wong utawa digurukno wong niki soro klambi gak satu api. Peda ya saono mobil ya saono gak iso mboten saged. Masalahnya api-api mesti wong nyontoh. Nah, orang yang terus ulama malih orang yang dia sendiri itu kebiasaannya berfoya-foya dengan halal, maka anaknya atau orang yang meniru dia akan berfoya-foya dalam syubhat. Orang yang berfoya-foya dalam syubhat, maka dia yang meniru dia maka berfoya-foya dalam keharaman. Jadi mboten enak jane dadi yai ini. Nek saged milih ngono jane yo. Kula mboten pun dadi ustaz kamar. Gak enak masalah ya. Gak enak. Nah niki napa jenenge? Lah orang-orang itu kata Imam Ghazali condongnya kepada perbuatannya bukan omongannya. Ngomong gadah bursa napa ngecubuk terus yang mriki ya nemeno tapi nek kelakuane ngoten tetep sing didelok adalah
kelakuannya. Yang ditiru orang lain adalah kelakuannya. Itu terus Imam Ghazali dan ulama yang lain mengatakan begitu. Lah, napa? Mungkin ada yang tobat 1 atau 2, nah banyak yang tidak tobat. Ketika kita ini yang menjadi napa jenenge niku terus wong iku lho ngaji gampangane ngoten. Lah akhirnya kan didelok, ngaji ngene ta. Lho tibake ngono. Akhirnya wong liya boleh wani berbuat kesalahan. Ketika orang-orang yang dianggap itu orang baik, ya dianggap orang baik, terus dia berani melanggar apa jenenge ketentuan-ketentuan, maka orang lain akan lebih berani lagi untuk melanggar ketentuan. Terus ngoten. Masalahnya apa? Keberanian kita untuk melanggar maka ditiru oleh orang lain. Biasanya wong niku sing dikoco apa sing ditiru niku ndase. Ndase nek senengane A, mesti nih sore mesti melok A. Nah, niki cek ne napa? Ya sawet dhewe kabeh lek kepengin apik Dan kepengin apik berarti kita menjadikan diri kita aku kuatir diwaca wong oleh wong-wong melok elek gara-gara aku. Nek wong melok gara-gara aku, maka wong-wong niku akan tergelincir gara-gara saya. Niate sayang kepada umatnya Nabi Muhammad SAW. Boten apa jenenge niku, boten kok gayang-gayahan boten, tapi niate sayang kepada Nabi Muhammad SAW. Nek kapan kita itu sayang kepada umat Nabi, maka mudah sekali untuk ditemui oleh Nabi Muhammad. Walaupun di mimpi. Kan sian pun pernah dikatakan, nek kepingin apa jenenge niku ketemu Nabi syaratnya papat. Ya, syaratnya papat. 1, sering membaca sholawat. 2, seneng napa jenenge itu sunnahnya Nabi, sak kuwate nglakon ini semaksimal mungkin. Mboten sak ikhlase mboten, tapi sak kuwate. Kalau bisa dilakukan, kalau nggak bisa ya nanti disemayani. Penak-penake ngoten. Mboten ditinggal blas. Nah, yang ketiga, seneng kepada dzurriyyahnya Rasul. Yang keempat, napa jenenge seneng kepada umatnya Nabi. Seneng umat Nabi niku kita nggak ridho kalau ada orang yang tergelincir gara-gara saya. 1. 2, saya mau kita semuanya napa jenenge umat Nabi bareng-bareng menuju akhiratnya Allah dengan selamat. Itu namanya cintanya umat kepada umat Nabi. Ini enten papat iki kabeh, maka mudah sekali untuk diparani Nabi. Barang siapa yang melihatku dalam mimpi, maka dia benar-benar melihatku. Barang siapa yang melihatku, maka dia akan melihatku secara yaqodoh. Mungkin di sini, mungkin di akhirat yang yaqodoh itu. Kalau di mimpi tetap ya, mungkin di sini atau di akhirat. Tapi wong nek mimpi Nabi nggih mboten saged cerita. Apalagi di depan umum. Mboten saged niku. Namun lah napa? Terus Imam Ghazali awake dhewe napa sing apik dadi nomor 1. Ya, sing apik dadi nomor 1. Kenapa? Nomor 1 jelas slamete. Sing wau sing niate kepengin dandani awak. Nah, sing kedua niki rada berbahaya. Nek kapan ngen enten di napa? Diparingi kesempatan tobat alhamdulillah nek mboten. Nah, naudzubillah min dzalik. Nah, yang ketiga malah jangan sampai wis pokoknya aku pinter ngene-ngene menjual, namun jare zaman niki menjual agama. Nah, niki berbahaya menjual agama niku kathah lho modelnya. Modelnya kathah. Kayak gampangane ngeten. Kula niki tumbas semen. Ya, tumbas semen. Pira regane? 55. Semen apa jenenge niku? Semen Gresik 55. Lah iki nggo pondok mosok gak kurang. Dodol pondok. Dodol pondok niki sian nek ngomong Yai Mat ngoten. Ngomong Yai Mat ngoten. Jadi kita sebagai orang baik ketika kenal sama teman terus ngomong, "Aduh aku tuku apa jenenge niku? Tuku apa tapi gak duwe duit." Nah, niki sami ngoten niku. Karena apa? Kayak mau kula ngeten niki, aku pengen niku ya tapi duitku sakmene tok. Ya apa iki? Ya pun mboten napa-napa. Nah, niki termasuk dodol agama. Al-akhdhu bil haya, al-akhdhi bil
Ghosab. Njukuk sesuatu, tuku sesuatu wong ngekekno gara-gara sungkan, maka sama dengan ghasab. Ghosab. Aksara mulian. Mulane ketika napa jenenge niku Yai Tumbas niku Yai Mat Tumbas pira iki? Le. Anu sak menten biasane, tapi damel jenengan niki 2000 tapi damel jenengan 500 mawon. Gak kasih. Gak kasih to. Dari tengok. Nek ge wong liya sakmono aku ya sakmono. Nek kon kepengin sedekah tapi gak ngene. Ini apa jenenge saking ngati-atine tiang-tiang dahulu moh dodolan napa jenenge aku. Padahal mek ngoten tok lho, nek awake kan alhamdulillah gara-gara aku oleh sak mene kan ngoten. Jaweneng mawon. Apa maneh kadang-kadang apa jenenge niku sing sering-sering kan tumbas damel musala. Ya, damel musala iki enek musala. Musala butuh sak mene. Mosok ora sakmono rek. Arti nek tumbas biasa, tapi nek kepengin minta sumbangan aja. Jangan dibeda-bedakan. Apa? Jangan dicampur-campurkan. Jangan dicampur-campurkan. Jadi iki musala bangun aku njaluk sumbangan. Apa sing kok sumbangan nang konku? Tenggene tuku bangunan umpamane. Anu ae nyuk aku nyumbang semen. Oke, aku tuku semen. Nah, gampangane ngoten. Jadi enggak napa jenenge dicampur-campur. Niki masalahnya sering terjadi tenggene awake dhewe. Ya. Sing terjadi gene awake dhewe. Nah niki jane ngono gak sakmono tapi dulur dhewe ya. Dan lain-lainnya banyak sekali. Lah, napa jenenge niku? Nah, napa? Jangan sampai kita yang nomor 3. Niki Imam Ghazali ngomongin ngoten. Nah, terus belajar niku, ngelmu niku wonten modele kalih. Ya. Modele napa? Golek ngelmu niku awale niku dhahiratu takwa. Ketoke takwa. Jadi ngaji boleh pakaiane berubah. Nggih, boleh pakaiane berubah. Biyen norak, saniki mboten norak nggih napa nggih. Biyen rada ya napa saniki rada sae, ngoten. Dadi nek ngomong mboten saged anu nggih sing penting nutupi aurat wonten mawon lho. Nggih. Terus penting nutupi aurat isore dengkul napa sak dengkul pas. Nah, umpama anu niku. Jadi pertama nek kita napa? Contoh wong golek ngelmune masuk niku berubah dalam njobone tok. Nggih, njobone tok. Mungkin salate di napa jenenge dijogo. Sing biyen asale salat pisan boleh pindu. Sing asale mboten blas boleh pisan. Lumayan, pisan tok ae. Lumayan. Nggih. Nah niku kan suwe maka ada namanya takwa secara batin. Jadi nek biasanya kan wonten syariat njaba kali syariat jero. Hakikat napa makrifat syariat makrifat hakikat utawa syariat tarekah napa jenenge niku makrifat. Nah, macam-macam model-model penyebutannya. Nah niku mboten strata, mboten fase tapi itu harus jalan semuanya. Sing njaba kudu ngene, sing jero kudu ngene. Setidaknya nek belum bisa njobane tok lumayan. Kalau belum bisa nanti lama-lama jerone melok. Ngoten. Pembeli nah, kan tahu. Nama jenenge niku biasanya 3.000. Kan iki pun yang dimaksud sakat iki. Napa? Yang dilihat adalah akhirnya kita. Yang dilihat adalah akhirnya kita husnul khotimah. Tapi husnul khotimah niku nek awale mboten jelas, nggih rada angel. Nek awale jelas, maka mburine ya rada jelas. Lah, sing masalahe napa jenenge niku pengendikane Sayyidina Ali. Enek wong sing napa jenenge niku amalane kaya ahli surga, tapi katene mati dadi ahli neraka. Terus akhirnya masuk neraka. Enek malih wong sing amale ahli neraka, kaya ahli neraka, tapi apa jenenge niku akhirnya menjadi husnul khotimah. Niku pripun? Nah niki tembriku lak ngomongnya lak koyo. Nanti koyo ahli surga padahal dia kepinginnya sing koyo nomor 3 wau. Koyo ahli surga masya Allah pacaan. Biasanya sering rene. Tapi kepinginnya dunya. Akhirnya matine nggih boleh suul khotimah.
Nah, enek malih wong sing masyaallah napa jenenge mboten dudu-duduno ngibadahi. Wong boleh ngarani iku ahli neraka. Aku gak tahu apa jenenge seneng karo tangga ngene gak tahu ngrumpi dan lain-lainnya. Tapi akhirnya tadi husnul khotimah, masalahnya apa? Dia khawatir menjadi riak dan lain-lain. Nah, semuanya napa jenenge itu? Napa? Lihat akhirnya. Dan akhirnya ini pasti ada napa jenenge niku awali. Allah itu tidak akan memberikan hidayah kepada orang yang tidak takut. Allah tidak akan memberikan hidayah kepada orang yang tidak takut kepada Allah. Nah, kita takut kepada Allah meskipun sekarang ini masih ngelakoni maksiat titik-titik, niki insya Allah menit-menit dadine api. Tapi niku harus apa? Cik enek wedine. Dadi nek haram nggih bilang haram, nek halal nggih bilang halal. Khawatir nek nurutku sih, nurutku sih mboten. Jadi memang saya salah. Memang saya salah. Saya belum bisa napa jenenge itu meninggalkan hal ini. Akan tapi saya meminta kepada Allah agar nanti ditinggalkan hal-hal yang jelek. Nah, ngakui. Nah, ini termasuk takwa meskipun lele-lean nggih, tapi takwa. Nah, nek pun enten wedine, maka kali Allah SWT diparingi hidayah. Ya. Lah saniki takwa niku napa? Jane takwa niku mboten soro-soro kok. Takwa niku nglakoni apa sing diperintahkan kepada dari Allah, melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah semampunya. Enggak harus kuwabeh. Napa? Semaksimal mungkin. Dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya. Niki harus nggih semuanya. Nek kapan amal yang diperintahkan niki semaksimal mungkin sakuwate. Tapi nek kapan sing apa dilarang ini harus ditinggalkan semuanya. Lah niki napa jenenge niku? Terusane kitab niki mek bahas loro tok. Dohirnya takwa dengan jerone takwa. Nah niki mungkin pun durung mas kula sing ngomong. Pun sak menten mawon barangkali ada pertanyaan. Subhanallah asal suwe-suwe. Di menawa pertanyaan jagung-jagung ngantai. Pateni tadi.